Lho niki kan berarti kan ini napa mikirno kenyamanane kula. Oh dikai tisu ben nek keringetan langsung diusapi ben wedake ora luntur. Ternyata salah satu cara agar doa itu cepat diijabah bagaimana? Relakan yang jenengan cintai. Salah satu yang jenengan cintai adalah uang. Jenengan sodako sambil relakan yang jenengan cintai bojoku. Pegang. Asmane sapa asmane? Nama panjang atau nama pendek? Sembarang. Lek nama panjangnya Muhammad Raja Sahirul Alim. Masya Allah. Nama panggile. Saher. Cita-citane pengen dadi apa? Tentara. Pemain bola timnas. Pemain bola timnas. Ya nek pemain bola kaya ngene kalah nah. Ibu gak dibarengi ngopo nak? Kayak ambek ibu kayak apa nak? Gak usah sedih teman-teman. Buat beli paket. Oh buat beli paket. Semoga Mbak Umi sehat dan panjang umur. amin. Apa maneh? Bojo maneh tak apa? Semoga Mbak Umi cepat punya adik. Oh, adek apa? Maksudnya adek apa? Anak. Oh anak. Yo. Kepengen bu anak-anak yang solih-solihah, anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya, anak-anak yang senantiasa selalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duite kathah. Putra-putrine soleh-solehah. Ngucape salam hukumi sunnah. Ngucape salam hukumi sunnah. Jawabe salam hukume wajib. Kula ngucap salam kula angsal ganjaran. Jenengan mboten jawab salame kula dosa napa mboten? Dosa. Temeriki wau kawe jam pinten, Bu? Hah? Bodho magrib. Tenggene mriki kawit wau. Nggih. Ya aja sampai pas kepireng salam mboten jawab. Mergane nyun sewu Bu, sekarang itu sudah sering saya temui banyak sekali orang yang justru ngapunten non muslim, agamanya bukan Islam. Tapi nek ketemu karo wong Islam niku saking menghormatine, saking toleransine. Mereka niku nek ketemu kali wong Islam ketok ana wong kudungan niku ngucap salam. Alangkah malunya ketika kita awak dhewe sing justru agama Islam kok nek ketemu dulur yo meko apa to jane. Walah, nggih pun nyatan mawon. Cobi Pak Banser kadose lenggah mawon, lenggah cobi. Cobi dicoba. Kadose penak, cak ora pegel, nggih, lenggah. Nggih, cobi. Atau nek mboten lenggah kersane mboten nutupi soalnya mburine jenengan ket mau ngomel ae kowe mau. Nggih. Alangkah malunya kok awak dhewe justru wong Islam tapi ketemu karo dulure dhewe ora ngucap salam. Tapi ibu-ibu nek ketemu kali rencange nggih ngucap salam ngoten niku nggih. Alhamdulillah. Nek ketemu karo dulure assalamualaikum. Ketemu karo tanggane assalamualaikum. Ibu-ibu ngoten nggih. Alhamdulillah gak percaya blas.
Gipun, kula ulangi sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma syaa Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma syaa Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma syaa Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma syaa Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga desa Sebanen, Kecamatan Jombang, Kabupaten Jember. Tak lupa ingkang kawula hormati pengasuh Pondok Pesantren Darun Najah Sebanen Jombang. Jombang niku napa nih, Bu? Oh, kecamatannya Jombang. Duh, sing temen ta, Bu? Oh, Kecamatan Jombang. Oh, desanya Sebanen. Sebanen. Ngono ae emosi. Salah ya tulisannya yang ngene. Tak lupa ingkang kawula hormati pengasuh Pondok Pesantren Darun Najah Sebanen, Agus Muhammad Kiwamudin besertaning Fatimatuz Zahra, Agus Muhammad Ali Afif SH besertaning Hajah Dini Hamidah, Agus Muhammad Qaidus Sholah SE beserta sedaya dzurriyyah keluarga dalem keluarga besar Pondok Pesantren Darun Najah. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Yayasan Pondok Pesantren Darun Najah Sebanen Jombang, Bapak Surojo, para masyayikh, alim ulama, para asatid wal ustadzat, sesepuh, tokoh agama dan tokoh masyarakat. Tak lupa ingkang kawula hormati Abah Kiai Ahmad Laik atau Illah selaku Rois Syuriah PC Nahdlatul Ulama Kencong ingkang kencong sepodo ae pakai kencong niku apa desa? Oh, kecamatan. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Haji Nur Hasan SPDI selaku Ketua Tanfidiyah MWC Nahdlatul Ulama Jombang. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Camat Jombang Bapak Farisa Jamal Taslim SSTPMM, Kapolsek Jombang Bapak AKP Miftahul Huda SOS, dan Ramil Jombang Bapak Kapten Infanteri Paranoto. Ingkang kawula hormati Kepala KUA Jombang Bapak Muhammad Basori SAG. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Jombang Bapak Dr. Andes Sugeng Sutrisno beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Kerajaan Tigan Jombang Bapak Didik Purwanto, segenap panitia penyelenggara ingkang diketuai Bapak Asnan, para alumni dan donatur, para simpatisan sedaya, para pendukung acara pada malam hari ini. Tak lupa ingkang kawula hormati Ibu Ketua Muslimat Ibu Hidayatin Mu'lafa, Ibu Siti Mufida SPD, Ibu Rohmah SPDI selaku Ketua Fatayat Ranting Sebanen Jombang beserta jajarannya seluruh. Ya Allah. Dan seluruh ketua kelompok pengajian sedusun Sebanen Jombang. Tak lupa sedaya jamaah yang sudah meluangkan
tenaganya, pikirannya untuk hadir untuk hadir di sini. Iki pastikan teko tenggene mriki ya butuh tenaga, butuh effort, bahkan butuh biaya. Nggih napa mboten? Nggih, mugi-mugi jenengan sedaya yang sudah mengeluarkan tenaganya, biaya serta effortnya pinaringan lancar rezekine, sehat awake, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Mangkane nek arep amin dipirengaken rumiyin alhamdulillahirabbil alamin. Kita ucapkan bersama-sama sekali lagi secara lengkap, utuh dan mantap dalam rangka bersyukur kepada Allah. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada malam hari ini tak tingali sedaya insyaallah dalam kondisi bahagia, insyaallah sedaya dalam kondisi seneng lan sumringah. Jangan lupa bahwa sumringah niku nikmat, seneng niku nikmat, bahagia niku nikmat. Ana wong diparingi duwite akeh, kaya raya, tapi uripe sumpek ra iso guyu. Susah terus. Ana wong ki rapati duwe duit, tapi guyu. Hati senang walaupun tak praktek. Alhamdulillahirabbil alamin. Perlu disyukuri adanya nikmat dari Allah, nikmat bahagia. Bahagia niku nikmat saking Gusti Allah. Tapi ternyata nikmat bahagia niku ampun dolanan laser. Niku tenggene mriku. Nggih, kena mata. Bahagia niku nikmat, tapi gek nyuwun sewu, nikmat bahagia itu ternyata nikmat tipe nikmat yang bisa dijemput. Cara bahagia yang bisa dijemput itu bagaimana? Tidak membesar-besarkan sesuatu sing gelakno ati. Orang gedek-gedekno permasalahan sing asline cilik digedek-gedekno dadi gede. Contoh, wayah pengajian kaya ngene kan kumpul karo wong akeh. Senggol-senggolan kali wong akeh. Nggih napa mboten? Ana wong liwat kok ora sengaja kesenggol, sepurane Mbak. Oh, niku kanggene sing wong sing gawene gedhek-gedhekke masalah, ora bakal nemu kebahagiaan. Mangkel terus atine. Ana wong disenggol, Mbak sepurane ora ngerti. Yo ora apa-apa sampean hati-hati. Adem napa mboten? Adem. Maka bahagia itu bisa dijemput asalkan tidak membesar-besarkan masalah yang sebenarnya kecil. Wong ora sengaja, ya wis ora apa-apa. Ana sesuatu, ana momentum sing asline kula jenengan do fokus kabeh, do serius kabeh, kok dadak ana keplecoke saitik, ana salahe saitik, ora usah digedhek-gedhekno, tetep disyukuri alhamdulillah. Padha kaya gawe acara kados ngeten, Bu. Gawe acara kados ngeten iku ra gampang. Ngatur wong sakmeneke ya ora gampang. Nyiapke pengajian kaya ngene ya ora gampang. Kok ana lupute, kok ana kurange saiki. Aja sampai jenengan gedhek-gedhekke masalah. Wah iki panitia iki lho. Dadi panitia niku abot. Ngatur acara kaya ngene ya suwe iso-iso ra iso turu. Nggih napa mboten? Maka acara kok bisa terselenggara khidmat lancar niku berarti panitia perlu diapresiasi. Tepuk tangan dulu untuk panitia. Sing tepuk tangan tak idungakno iso budal kaji. Sing ora tepuk tangan tak dungakno sandale pedhot. Ngare tepuk tangan ae ora gelem. Kumpul karo wong akeh niku ya ora gampang, Bu. Mangkane kumpul karo wong akeh kok gelem sabar niku pahalane sak pirang-pirang. La an sabara ahadukum ma'an nasa'atan khairum min ibadati rajulin munfaridin arba'ina sanah. Gelem sabar kumpul karo wong saatan setunggal jam khairun niku luwih apik tinimbang wong sing ra gelem kumpul karo wong ibadah dhewean niku napa nggih basane? Dhewean niku sendiri. Niki mayoritas Jawa apa Madura? Jawa. Piyambakan dhewean. Jenengan niku luwih apik kumpul kare wong tapi sabar
Laan sobaro sapa wonge sing sabar kumpul karo wong sak jam tok niku luwih apik tinimbang jenengan ngibadah dhewean ndil selama 40 tahun. Niku nek sak jam. Nek 2 jam 80 tahun. Nek 3 jam. Lo matematika gak lulus wong. Ayo nek sak jam piro? 40 tahun. Nek 2 jam 80 tahun. Nek 3 jam 120 tahun. Kira-kira umure jenengan nyampe napa mboten? Lha apa kok mboten niku? Wong sing nyekel umur sinten? Sing nyekel umur niku Gusti Allah. Lah wong kula niku nate kok kepanggih kali tiyang niku umure 102. Saya ketemunya di mana? Bukan di atas kasur. Ketemu di mana? Di studio RCTI. Bayangke, wong umure 102 budal tenggene studio RCTI. Katik Bu, kalau jenengan tahu situasi di studio RCTI niku karena saking besarnya bangunan niku ndolek studio niku nggih bulet, butuh jalan kaki agak jauh. Ana wong umure 102 melu nanggone studio RCTI nek jenengan semerap biasane pengajian tenggene RCTI niku lak ana ibu-ibuke sing muter niku nggih. Semerap nggih. Iku ana ibu-ibu umure 102. Masya Allah sik tages. Ditakoni lho sik tages. Bu, jenengan asmane sinten? Kula rada lali jenenge sapa. Umure jenengan berapa? 102. Masya Allah. Masih sehat nggih. Jarene wonge, wah bojo kula malah umure 110. Tasik sehat, wis mati. Loh, umure 102 tapi tasik saged berangkat tenggene mriko. Berarti kan umur gak ono sing ngerti, Bu. Ana wong tapi pancene wong jaman biyen niku nyon sewu nggih. Awake sehat-sehat nggih, Bu nggih. Beda karo wong jaman sakniki. Soale biyen panganane wong biyen-biyen niku nggih panganane nek arek sakniki ngarani real food. Makanan yang memang asli tanpa banyak melalui proses. Sakniki kan arek-arek panganane ra karu-karuan, UPF. Ultra processed food. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Lambo. Nah, jadi jenengan sabar-sabar kumpul kalih wong, pahalane iso ngungkuli ibadah dhewe selama 40 tahun. Tapi jenenge kumpul kalih wong ya kudu sabar. Jenengan lungguh, budale gasik, budale dhisik wis lungguh ning gone ngarep dadak ana sing tekone keri, lungguh tenggene ngarepe jenengan. Ya kudu sabar. Kumpul karo wong kok dadak kesenggol-kesenggol, amit rada rono, kok dadak teko ana wong bokonge gawedhe. Amit mak bleng ya kudu. Niki rencana pengajiannya diluk mawon apa suwe? Kula manut tradisine tiang kasan Sebanen. Kula manut tradisine tiang Sebanen. Biasanya tradisine tiang Sebanen nek pengajian kaya ngene buyare jam pinten? Kuat, jenengan kuat. Alah yo ndomble lambeku yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi nek jenengan sudah pernah ketemu dengan saya atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca. Tah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mangke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Ora sampai 5 menit. 2 sampai 3 menit saja jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Kali dia ngenangen napa kepinginane jenengan sing paling jenengan kepingini tenggene donya. Ngoten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah
Salatullah ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Pamane tak tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Min Allahumma amin. Pada malam hari ini kula jenengan kempal tenggene mriki dalam rangka haulipun ketiga muassis Pondok Pesantren Darun Najah Sebanen Jombang Jember, Bapak almarhum Kiai Haji Ahmad Sajid Agi Al Hasani, Bapak almarhumah Ibu Nyai Hajah Siti Musyarrofah. Ditungake sareng-sareng mugi-mugi beliau berdua ini saged ngeluberi kula jenengan barokah sedaya. Kula jenengan sing ngirim Fatihah mugi-mugi sedone husnul khotimah. Bi barokatil Fatihah. Nak jenengan kepireng kata haul, H-A-U-L, haul. Wong Jawa nek ngarani hol, nggih. Haul. Haul niku biasanya jenengan semerape kan memperingati hari kematian seseorang. Nggih napa mboten? Ternyata saya dapat pandangan lain tentang haul. Alhamdulillah kula ditakdirne punya guru niku kathah. Jadi terus guru mriki ada pandangan begini, terus guru mriki ada pandangan begini. Kula nembe semerap ternyata kita bisa mengartikan haul itu bukan memperingati hari kematian seseorang, tapi memperingati kenangan indah seseorang ketika masih hidup. Lho maksudnya pripun? Biasanya nek jenengan haul niku biasanya kan nangis. Apa sing ditangisi? Kebaikan-kebaikan seseorang ketika dia masih hidup. Makanya haul niku lak cocoknya gawe wong apik-apik tok. Wong elek niku gak pantas diholi karena memang gak ada yang dikenang. Sing dikenang niku kudune sing apik-apik karena haul itu memperingati kenangan indah seseorang ketika dia masih hidup. Wong apik pantas diholi, wong elek kurang pantas. Nah jenengan gak percaya Bu, coba jenengan pirengaken. Haul Ibu titik-titik pimpinan Jam'iyah Muslimat Dusun Sebanen, pantas napa mboten? Pantas. Haul Ibu titik-titik anggota Jam'iyah Sholawat titik-titik, pantas napa mboten? Pantas. Haul Ibu titik-titik pimpinan Germo Mucikari, pantas napa mboten? Mboten. Berarti haul niku mek pantas gawe wong sing apik-apik tok. Wong sae-sae pantas dihauli. Makanya dadi wong sae. Nyun sewu Bu, wong sing apik niku kan mesti husnul khotimah. Nggih napa mboten?
mesti husnul khotimah. Kan kula jenengan ya kadang nek kepengin nek ndonga ya Allah Allahumma bi husnil khotimah, kepengin sedone dalam keadaan husnul khotimah. Tapi kan kula jenengan gak iso milih. Jenengan iso milih ta? Meneh aku nek mati aku pas nang masjid A. Meneh aku nek mati pas aku ngaji A, saged mboten? Mboten saged. Tapi kula jenengan bisa mengusahakan. Bagaimana cara usahanya? Man hayya 'ala syai'in mata 'alaih. Orang itu mati tergantung kebiasaan. Matur nuwun. Orang itu mati tergantung kebiasaan. Nek oh iya nggih matur nuwun. Orang itu matinya tergantung kebiasaan. Kebiasaane api, matine yo pas api. Ana wong kebiasaane gawakno tisu. Iso-iso sedone yo pas gawakno tisu. Kulinane misale. Lho niki kan berarti kan ini napa mikirno kenyamanane kula. Oh dikei tisu ben nek keringetan langsung diusapi ben wedake ora luntur. Soale tak delok jenengan wau kan tenggene mriki kawit magrib nggih. Wis akeh sing wedake padha luntur. Oh wong niki kebiasaane tenggene masjid senengane zikir, meninggalnya ada yang di masjid. Jenengan semerap mboten? Ana kori. Semerap kori. Kori niku sing biasane suarane enak maca Al-Qur'an. Kula nggih biyen kori. Cuman korike gak payu dadi korak. Kula ngaos, Masya Allah, jenengan semerap mboten? Ana wong kori niku meninggalnya dalam kondisi apa? Beliau membaca Al-Qur'an. Dadi wayahe ngelagu maca Al-Qur'an enak, suarane tiba-tiba hilang, mati. Karena apa? Mati itu tergantung kebiasaan. Ana wong kulinane maca Qur'an, iso-iso sedone pas maca Qur'an. Ana wong kulinane masak, iso-iso meninggale ya pas masak. Ya ora apa-apa, oh masakno anak-anake ngekeki tenaga nang bojone gawe nyambut gawe. Ana wong kulinane ceramah, mati-mati. Duh, karena memang mati itu tergantung kebiasaan. Makanya bangun kebiasaan sing api-api, bangun kebiasaan sing sae-sae. Kebiasaan yang bagus itu bagaimana? Tidak berhenti berubah. Jadi hidup itu penuh dengan perubahan. Perubahan butuh pengorbanan. Ngomong berubah wis meneh aku pokoknya berubah, tapi gak ono usaha, ra iso. Wong perubahan itu butuh pengorbanan. Kaya ngene Bu, mangkat pengajian, apa gak penuh pengorbanan? Penuh pengorbanan. Jenengan wau saking griya milih kelambi, nggih napa mboten? Ya werek gawe kelambi ndi ya? Biasane wong wedok kan kelambi nglentrek nang gone lemari, tapi kan sing diunekno apa? Ya Allah, gak duwe. Niku biasane sing kaya ngono wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Wong wedok ya mboten. Effort wedaan kawe tenggene omah niku nggih effort, perlu usaha. Jangan berhenti berubah. Karena hidup itu penuh dengan perubahan. Makanya nek ana wong sukses, mari ngono larene sifatnya wis berubah. Maksudnya bagaimana? Berubah dalam kondisi baik. Wis ora iso dijak elek-elek. Berubah ya saiki sampean. Mentang-mentang wis sukses. Lho gak apa-apa. Hidup itu penuh dengan perubahan. Perubahan butuh pengorbanan. Jenengan mriki nggih pengorbanan, Bu. Makanya terus Kanjeng Nabi kan jangan berhenti belajar. Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban. Kula jenengan dikai petang pilihan gawe berubah. Apa itu? Yang pertama, kun aliman, dadi wong sing alim, dadi wong sing pinter. Wong pinter ku ora gampang dibodoni, ora gampang dibujuki. Napa nek basa Jember dibujuki napa? Di napa? Hadusi. Oh apusi. Wong pinter iku ora gampang dihapusi, Bu, ora gampang dibodoni. Bahkan iblis sekalipun wedi karo wong pinter. Jenengan nek semerap, Bu, dulu itu ada cerita. Semerap Nabi Isa napa mboten? Nah, semerap nggih. Kenal teng pundi jenengan? Nang YouTube. Nabi Isa dulu itu pernah, Bu, arep dibujuki, arep dibodoni kalau iblis. Jadi iblis ku tiba-tiba nyeluk Nabi Isa. Isa, Duh kok nyaut-nyaut Isa. Niku tiang Surabaya biasanya nek ditimbali misalnya nggih, Laila dalem ngono. Gak kaya jenengan, Isa nggih. Ayo sing genah, Isa. Sing muni dalem tak dungakno duwite akeh. Isa. Isa. Isa, Isa.
Sapa sing cerak-cerak mau? Pindah aja neng kono. Kupingku cumpleng, aja neng kono, aja neng kono. Aduh. Aja warane. Ayo, cumpleng apa ora? Isa. Wahai Isa, kamu kan punya Tuhan. Kamu kan punya Allah. Nggih, piye maksudnya? Allah yang menjadikan kamu hidup dan mati. Nggih. Nek Gusti Allah ndadekno awakmu urip, masih awakmu kepengin mati, awakmu tetep urip. Masih awakmu kepengin urip terus, tapi Gusti Allah ndadekke awakmu mati, awakmu ya bakal tetep mati. Allah yang menjadikan kamu hidup dan mati. Jenengan iki sing ndadekno urip karo mati niku Gusti Allah. Tapi tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semuanya mati. Kodong hijau, mati. Kodong pink, mati. Kodong coklat, mati. Kodong ireng, keri-keri. Tidak. Ana ibu-ibu kodong ireng malah selamat. Semuanya mati. Tapi ngapunten nggih Bu nggih, biasanya sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyenggol kancane. Kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti. Allah yang menjadikan kamu hidup dan mati wahai Isa, betul? Betul. Maka sekarang kamu lompatlah kamu ke jurang. Napa? Basa wong Jember lompatlah napa? Mencol. Kok ngono sih basane? Mencolotlah kamu ke jurang. Nek Gusti Allah ndadekke awakmu tetep urip, awakmu ya ora bakal mati, ya ta? Wong jane iblis Bu pinter. Jarene Nabi Isa, "Moh, sing iso nguji aku niku namung Gusti. Sing oleh nguji aku niku namung Gusti. Yang berhak memerintahku niku hanyalah Gusti Allah." Nabi Isa ora nuruti. Nek Nabi Isa mboten pinter, iso-iso diturut. Wong ngomongane iblis. Gusti Allah sing dadekno awakmu urip, dadekno awakmu mati. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tapi mergo pinter Nabi Isa tidak terkecoh. Bahkan iblis itu Bu pernah takut dengan orang yang alim, ora gelem mlebu nang ngene masjid. Loh, berarti iblis iku biasane mlebu nang ngene masjid, mlebu. Makanya jenengan sembahyang gak khusyuk niku godane iblis. Jenengan wae sembahyang Allahu Akbar. Mari memek kelambi dadak udan krotok niku godane iblis. Nembe takbir Allahu Akbar. Dadak ning dapur muni klontang kucing. Iku ning gone pikirane jenengan iku iblis sing nggodha. Tapi pernah iblis itu tidak mau masuk tenggene masjid sampai ditakoni kali Kanjeng Nabi. Iblis, ayo dalem. Lah kok ora gelem iku. Ayo iblis. Ngarek-arek iki lho manut ae dalem. Wahai iblis, kenapa kamu tidak masuk ke dalam masjid? Napa kok sampai nang gone kene kok ora mlebu? Mboten Jeng Nabi, saya takut. Takut kenapa? Karena di dalam ada orang alim. Mana orang alim? Itu yang sedang tidur. Bayangke, turu. Orang alimnya sedang tidur tapi iblis tidak mau masuk ke dalam masjid. Kenapa? Takut. Makanya terus Kanjeng Nabi kun aliman, dadi wong sing pinter. Nek jenengan muni, kula niki dadi wong pinter wis telat. Kecilik mboten sekolah, ngaji ora pati iso. Lah terus pripun? Jare Kanjeng Nabi, jangan khawatir, bukan hanya kun aliman, tapi yang kedua, jadilah yang muta'alliman. Muta'alliman itu mau belajar. Nek gak pinter, ojo gak gelem belajar. Nek gak ngerti, ojo gak gelem cari tahu. Kula wis gak pinter, berarti kudu gelem belajar. Belajar itu konteksnya bukan hanya buka buku, Bu. Belajar itu dalam hal apapun. Aku misalnya aku ra iso nyapu, belajar nyapu. Aku ra iso masak, belajar masak. Ngapunten Bu, kula mboten piye-piye. Kan ana nggih, wong iku wajahe rapati iso guyu. Wonten apa mboten? Jadi masih yo pengajian kaya ngene iki ra iso guyu blas, metu-metu ae dijak tanggane. Ayo Mbak budal. Ya. Ayo Mbak ketemu tangga. Ya. Melu pengajian apa ora? Ya, rapati iso guyu. Dadi nek ketemu karo wong ku metu-metu ae. Biasane iso guyu nek ketemu karo wong sugih.
Nek ketemu karo wong sugih lek lagi iso guyu, nggo nate nyopo. Ya apa, Mbak? Kok tambah ayu. Biasanya nek ketemu karo wong melarat-melarat ngono rapat iso guyu. Ana wong kaya ngono, Bu. Lho kathah. Kok kula semerap ana wong kaya ngono. Bahkan nyun sewu jejer pengajian iki lho ya pilih-pilih. Nek gak jejer karo wong sugih gak gelem. Ana malah kadang geng-gengan, sing sugih kumpul sugih, sing ra duwe kumpul ra duwe. Ana kaya ngono. Kata, gue nek karo sing sugih besti, nek karo sing ra duwe ora. Ana wong kaya ngono. Kata tiange dugi to mriki. Dugi kudunge werna apa? Kak. Ngene. Lali aku durung tak kandhani peraturane. Sik rungokke. Peraturane kaya ngeten nggih. Pokoke nek kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Nggih, kok ngah iku lho. Lha iki peraturane kaya ngono. Baleni. Ngono ku biasane nek ketemu karo wong sugih guyu, nek ketemu karo wong ra duwe sledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Ana wong kaya ngono. Tiange ndugi to mriki. Kudunge werna peraturane ngeten nggih Bu nggih. Jak kok guyu ki temenanan. Ngapunten Bu, tapi sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Akeh sing gawe kudung ireng. Ayo klambine werna apa? Kudunge. Ana kudung ireng klambi ireng iku. Ayo wonge sing nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Kudunge werna, klambine werna. Wonge longgo apa ngadeg? Mateng aku. Aman-aman mboten napa-napa. Gak apa-apa. Mboten napa-napa. HP aman-aman. Ya Allah, wedang jaeku. Ki gara-gara sampean iki. Pun aman-aman, mboten apa-apa. Pripun sampun ngantuk napa dereng? Pun mboten apa-apa amin. Matur nuwun sas. Ora apa-apa donya. Sekedap. Nyon tolong, nggih. Mboten apa, kalem-kalem mawon. Jen. Kak, pokoke kudu ngireng wong iso lihah. Ana wong rapati iso guyu. Aku iku pancene wajahku kaya ngene, masih dikongkon guyu rapati iso. Ternyata Bu, kalau orang mau belajar, kalau dia muta'aliman, dia akan memaksa belajar. Aku rapati iso guyu, tapi ternyata wong sing ganjarane akeh iku wong sing guyuan sumeh. Pernah ketemu mboten? Ana wong wajahe rapati ayu, tapi guyuan nyenengno wajahe. Pernah nggih? Ya Allah, didelok niku wajahun malih wajahnya berseri-seri, guyuan. Aku tak belajar dadi wong sing guyuan, wajahun malih niku ahli surga, Bu. Wah, Masya Allah, ketemu kali sinten mawon guyu, ketemu karo tanggane, ketemu karo dulure, HP-ne keceblokan wedang jahe. Loh dia tuh tetap tersenyum. Ana wong ketemu karo sapa ae. Iku gak gendeng iku, Bu. Loh, kok iso Loh temenan. Loh justru kalau ada orang gila atau ada wong gendeng, nek basane Jember mriki gendeng napa edan? Gendeng. Hah? Hila. Apa sih? Oh, bahasa Madura ya? Gila. Raiso aku wis gendeng ae lah.
Justru kalau ada orang gila, saya minta tolong untuk tidak diintimidasi. Jangan terlalu menyepelekan orang gila. Wong gendeng niku justru mlebu surga dhisik timbang jenengan. Nek gak percaya takokno. Justru karena orang-orang yang tidak berakal niku mlebu swargane dhisik, Bu. Makanya jenengan nek ana wong gendeng aja diolok-olok. Terus bagaimana sikap kita ketika ada orang gendeng? Ana wong gendeng ya ana apa? Jenengan parani, guyu bareng. Kira padha gendeng. Loh kan dalam rangka guyu, dalam rangka senyum, dalam rangka menyatukan warga Indonesia. Loh Bu, ngapunten. Saya itu kalau biasanya nggih, nak ketemu dengan orang luar, biasanya kalau di Semeram buatan Candi Borobudur, Semeram nggih. Di Candi Borobudur itu kan banyak foreigner, banyak orang luar. Mereka itu mengatakan bahwa orang Indonesia itu terkenal dengan sumehnya. Sumeh itu apa ya? Iya, guyuan, murah senyum. Jadi guyu. Jangan sampai hilang. Itu dalam rangka menjaga persatuan. Mari jaga persatuan agar tak ada Semerap nggih lagune. Oh, ora iso. Nek lagu iki Bapakku NO. Oh, ya. Oh iya, nek ana berkat-berkate ngono apal nggih. Wis gak apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Mangke jenengan kula sing nyiir, mangke jenengan sing selawatan. Ngoten nggih? Ya, ayo Mas, sepera. Yo. Bapak, saya coba tetes rumiyin. Bapakku NO. Sing melu muni tak dongakno iso budal ziarah Makkah Madinah. Sing gak muni titen ono. Lapo sandale pedhot, Kak? Tak dongakno sing gak muni, tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Bapakku NO, ibu muslimat, kang masku ansor, Mbak Yufatayat melu NO pancen nikmat awan bengi maca sholawat. Kecewa gak ono berkat-berkate. Ya pun, mboten apa-apa, selawatan monggo. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo salatullah Rasulillah.
ndak tepuk tangan. Nah, telat. Niki sampun ngantuk napa dereng? Biasanya nek kula kan tergantung jamaah. Nah jamaah semangat biasanya kula nggih semangat. Jamaah nyuwun pengajiane suwe nggih kula kuat mawon. Cuman biasanya nek jamaah nyuwun pengajiane suwe biasanya ngene. Ala yasin habibillah. Ngono biasane. Biasane kaya ngono. Hah? Napa? Ulangi. Moh. Emang nek kula ulangi jenengan purun tepuk tangan? Saestu. Sing tepuk tangan tak dungakno iso ziarah Mekah Madinah. Ya Allah, sing gak tepuk tangan ya Allah. Tak dungakno wis pokoke urip ngono ae. Nggih, saderenge tepuk tangan, coba minta tolong. Tangan kanane diangkat. Ketinggal tangan kula mboten? Kanan. Kanan ki ndiyu, kanan sing gawe mangan. Kanan. Sudah? Sudah? Kanan. Kanan nggih, agak tinggi. Jenengan ikuti tangan saya ya. Tidak bisa kalau tidak bareng, harus bareng. Tutup. Tutup ikine lho, Bu. Telapak tangannya bareng. Tutup. Buka. Ora bareng, sik baleni maneh. Tutup. Buka. Tutup. Buka. Tutup. Sopo ngomong cek asam urat iku gak? Dudu cek asam urat, baleni maneh. Kok iso dikongkon tutup buka aja. Oh cek asam urat paling. Yo, tutup. Buka. Tutup. Buka. Kanan. Lah kanan kundi. Yes, kula tomo jenengan, ayo balen maneh. Tutup. Buka. Kanan. Kiri. Kanan. Kiri. Ngatan nggih? Awas ora melu. Ayo. Mari jaga persatuan agar tak mandek. Kula lak ngomong kanan, kiri. Ojo ngrengin. Kanan kiri ben ora koyo wong joget. Dadi kan ngene dada-dada. Ngoten lho, Bu. Kok dadak ngene. Baleni maneh bareng yo. Mari jaga persatuan agar tak ada perpecahan. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Sholawat. Rasulillah Salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kok lambene oh ben menunjukkan kalau semangat. Oh alah nggih pun mboten napa-napa sing lambene tak dungakno iso budal haji ngeten saniki ngeten Bu mengke wayah salatullah kula meneng iki meneng suarane arek-arek iki meneng kari suarane jenengan tok soalnya mau tak delok nggih ngapunten saestu aja tersinggung. Sebagian ono sing muni salatullah salamullah. Sebagian ono ngene tok. Dikira apa? Dikongkon ngangkat tangan, dikongkon sholawatan kok ora sholawatan. Niki lambene napa basane mriki napa? Ha, iya itu pokoknya. Lisannya itu loh maca sholawat. Salatullah. Sampun ngantuk napa dereng? Sepina malih. Sedilu. Yuk, gas. Agar tak ada perpecahan, mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Mari jalin silaturahmi demi
Hop sing nggih hop mandeg. Tabuana. Sing meneng sing nyanyi. Niki mas-mas napa bapak-bapak? Mas masuk brengos. Tabuane tetep iki ben kok tepuk tangan pas tepuk tangan la yasin habibillah langsung. Oh. Mana Bu? Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Sholawat, sholatullah Rasulillah. Yasin habibillah. Ngapunten, ibu-ibu saya wis ora duwe untu ora usah melu-melu. Ra duwe untu kok melu. Oh iya sih mau sing wuwu tak tungane iso budal haji nggih. Ya wis gak apa-apa. Engko meneh nek jenengan iso budal haji, terus jenengan ditakoni, "Sampeyan kok iso budal haji?" Ya soalé mari. Alhamdulillah. Jenengan nek delok wong berangkat haji ngoten niku kepengin apa mboten? Gemeter napa mboten? Gemeter delok wong budal haji lho mengkorok. Semelap mengkorok. Merinding saawak-awak. Apa maneh waya tasyakuran ana sing muni labbaik Allah ya Allah gemeter saawak-awak saking kepengine budal mriki. Mungkin jenengan sedaya berangkat. Kepengin apa mboten? Pengen biasa napa nemen? Pengen apa pengen banget? Pun daftar. Walah ya kecut. Oh tapi alhamdulillah ya sekarang antri haji sekarang lebih cepat. Kula niku soale kapan lalu sing dereng wonten pemberitahuan dereng wonten berita haji niku antrinya tambah cepat. Itu teman saya itu dapat antri 28 tahun. 38 tahun. Dulu beberapa tahun yang lalu nggih. Jadi saya tuh punya teman alhamdulillah dia itu punya kesempatan berangkat haji. Tak takoni, "Sampeyan antrine pirang tahun, Mbak?" 38. Masya Allah loh, iku sik biasa. Ono sing antrine 40 tahun. Mosok sampai sakmono. Iya. Ya coba bayangno, misalnya jenengan daftar, jenengan sakniki umur swidak, terus antrine 40 tahun. Jenengan berangkat umur piro? 100. Oh tapi jangan khawatir, umur 100 iku pasti budal kok. Ya mbok budal nang ndi? Tak dudoi Bu carane ben jenengan resepe cepet nanggake budal haji. Jadi ada cara biar doa itu cepat diijabah. Caranya bagaimana? Yang pertama, kepengin dungane cepat diijabah caranya dengan cara mendoakan orang lain. Kenapa? Ketika kita mendoakan orang lain, ribuan malaikat mendoakan agar doa itu kembali kepada dirinya sendiri yang berdoa. Nangkep nggih? Misal, kula ndongake jenengan. Mugi-mugi jenengan lancar rezekine. Ribuan malaikat mengaminkan doa itu untuk kembali kepada yang mendoakan. Makanya sering-sering ndonga apik gawe wong, ben ndonga niku balik nang gone awake. Nek wong jaman biyen nek muni, nek ngomong aja elek-elek, engko balik nang gone awake dhewe kapok. Iku bener. Mergane ndonga apik balik nang gone awake. Itu cara yang pertama. Jadi sering-sering ndongakno muga-muga sampean budal kaji, balik nang gone awake dhewe. Yang kedua, ben cepet dungane pripun dengan cara bersedekah. Jadi nek jenengan semerap wonten tenggene juz 4 la tanalul birra hatta tufiku mimma tuhibbun. Lan tanalu ora bakal merkoleh sira kabeh tidak akan kau dapatkan albirra ing kebagusan. Kebagusan apa saja tidak akan kau dapatkan hatta tufiku mimma tuhibbun sampai engkau menginfakkan apa yang kita cintai. Salah satu yang kita cintai adalah Ibu-ibu seneng kali duit napa mboten? Seneng pundi? Bojo napa duit? Astagfirullahaladzim. Tapi pancene wong wadon ki ya kaya ngono, wong wedok ku ya kaya ngono kok, Bu. Kabeh wong wedok. Coba kula tangleti milih bojo napa duit?
Nek ana sing milih bojo, pasti ana mburine bojo sing duwe. Ternyata salah satu cara agar doa itu cepat diijabah, bagaimana? Relakan yang jenengan cintai. Salah satu yang jenengan cintai adalah uang. Jenengan sodako sambil relakan yang jenengan cintai bojoku. Maksudnya niku salah satu yang kita cintai itu akan bertemu saat nanti jenengan tenggene akhirat. Apalagi Bu, ini kan tenggene wulan istimewa. Jadi jenengan tahu, sekarang ini bulan istimewa. Jadi Allah menjadikan ada 12 bulan, di antara 12 bulan ada 4 yang istimewa. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulgembul, Dzulqa'dah. Gak dirungokno. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. 4 bulan ini bulan istimewa. Nah, saat ini kula jenengan sedang berada di bulan Dzulhijjah. Jenengan lah apal saya bulan-bulannya wong Islam ya? Apal, coba bareng-bareng. Yuk. Ayo Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, bingung. Dikokon muni bareng lho mek muni awal, akhir. Oh paling nek kaya ngono jenengan mboten saged paling Jawa. Oh nek Jawa apal. Ayo coba Muharram iku Jawane apa? Sura, ayo. Sura. Red. Wes. Oh jenengan itu kalau diajak Rajab, Sya'ban, Ramadan, raiso. Isoke Rajab Puasa. Gak apa-apa pokoknya apal nih gak blas. Gak apa-apa ngene. Sura, sapar, mulut, butuh mulut. Sing apal melu. Sapar, mulut, bodo mulut, mati lawal, sing gak apal, mulut. Bulan Dzulhijjah niki ternyata termasuk bulan yang istimewa. Kenapa dinamakan bulan yang istimewa? Karena setiap yang beramal di dalam bulan ini pahalanya dilipat gandakan jadi 2. Ngisi kotak infak duit 1000, pahalane koyok sodako 2000. Ngisi duit 2000, pahalane koyok duit 4000. Sodako 4000, pahalane koyok sodako 8000. Tapi nek kula tingali wajah tiyang mriki niki wajah loman-loman sedaya. Paling ya ono sing medit, biasanya sing medit kudungnya warna ijo. Yo gak ireng ku solihah kok. Ngapunten, kula nderek tanglet. Biasanya sing medit niku wong ra duwe apa wong sugih? Dijawab sing kompak. Wong medit niku biasanya wong ra duwe apa wong sugih? Biasanya justru wong medit-medit niku wong sugih-sugih. Biasanya wong sing biasa-biasa iku justru malah sing loman-loman. Coba tak tangleti. Tiang meriki biasane sing medit kudunge warna apa? Ireng. Berarti sing kudunge gak warna ireng wonge loman nggih? Nggih. Ning dompet ana dhuwit 50.000 karo 2000. Misale ana kotak infak sing dilebokno sing endi? Oh medit. Mboten, tapi kalau tingali pancene wajahe wong loman-loman kabeh. Nek ora loman ya dudu ahli surga. Mergane wong ahli surga niku wis pasti loman. Orang yang imannya baik dia sudah pasti dermawan. Orang yang dermawan tidak mungkin imannya tidak baik. Makanya nyuwun sewu sing loman, sing dermawan. Ngoten nggih Bu nggih? Setelah ini akan ada kotak infak berjalan, tolong diisi. Wajahnya berubah. Akan ada kotak infak berjalan. Tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Kepengen dungane mandi, ngisine kaya ngene. Ya Allah, kula kepengen budal haji. Plung. Ya Allah, kula kepengen anak-anak kula solih-solihah. Plung. Ayo muni. Ya Allah, kula kepengen duit kula tambah akeh. Monggo ngisi, sing ngisi akeh tak dungakno iso mlebu swarga dhisik. Sing ngisi 2000 mlebu surga tapi gak ngintip tok nang jendela. Ngisi saapi-apike. Tolong ibu-ibu yang baju putih, itu ibu-ibu apa mbak-mbak?
Mbak-mbak, tolong mbak-mbak yang pakai baju putih, kotak infak menyebar, jangan gerombol dan jangan dilepas dari tangan. Tetap dipegang, jenengan yang keliling. Sambil dilihat ibu-ibu sing gelange akeh tapi ngisi 2.000. Kon jabut ae gelange. Monggo diisi kotak infaknya dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Ngoten nggih Bu nggih? Mangke kalih kula iringi. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa, kaum pria padha disiksa, kalamun qadimul
pun ngisi sedaya. Bu, napa malih sing kala wingi gak kurban? Kurban itu apa? Mengorbankan harta kita. Coba, nggih. Tapi ibu-ibu mriki kala wingi tahun niki nggih kurban nggih ten mriki nggih? Alhamdulillah. Kurban napa jenengan? Ya perasaan. Kurban, kalau wingi sing mboten kurban, saya tidak bisa berkurban tahun ini. Monggo ngisi kotak infak jenengan niati, ya Allah kula wingi mboten saged kurban. Saya mengkorbankan harta saya pada malam hari ini. Monggo damel sedekah. Selama uang ini digunakan untuk kebaikan, apalagi rupane bangunan, apa maneh rupane gawe arek-arek sing lagi dolek ilmu, tolabul ilm, apa maneh dirupano sing api-api, selama uang ini berjalan pahalanya akan terus mengalir meskipun kula jenengan sampun sedo. Sedo niku napa? Mati. Mati niku napa? Pejah, meninggal dunia. Tapi jenengan semerap mboten? Kurban niku hukumnya napa? Kurban itu sebenarnya hukumnya wajib, Bu. Sebenarnya. Cuman jumhur ulama sepakat bahwa kurban itu hukumnya adalah sunnah muakkadah. Sunnah yang sangat dianjurkan. Berarti kula nek mboten kurban kula dosa? Mboten. Wong pancene mboten wonten duwite. Cuman nek ana wong sugih gak kurban, duwite turah-turah tapi gak kurban ya keba. Sugih duwite turah-turah gak kurban, kebacut. Mergane napa? Kurban iku asale wajib kok. Cuman jumhur ulama sepakat jadi sunnah muakkadah. Karena apa? Melihat orang-orang yang iki gorong mampu tuku wedhus, iki gorong mampu tuku sapi. Lho nyuwun sewu Bu, ana wong iku rapati mampu, tapi Masya Allah nyelengi ra karo-karuan, gawe kurban. Aku melu kurban kok. Kurban apa? Kucing. Ya kurban iku ya ana ilmune, ya ora ngger kurban. Malah nyuwun sewu nggih. Ana wong ki wayah kurban rapati iso tuku wedhus, mboten saged tumbas sapi. Saking wonge kepengin tabarukan, aku tak mbeleh pitik. Aku duwene pitik gawe mangan sak keluarga. Mergane napa? Nyun sewu saking gak duwe duwite. Duwene pitik, yes monggo. Ya pokok aja kucing ngono ae. Loh, cuma nyun sewu Bu, kurban itu juga ada ilmunya. Ojo angger wis pokoke kurban, mboten. Hewan kurban itu kan juga ada syaratnya. Yang boleh dikurbankan itu kan juga ada syaratnya. Napa mawon? Dus, unta, kebo, kemana? Perasaan gak oleh dikurbanno. Jadi kayak nyuwun sewu Bu, hewan kurban itu juga ada syaratnya. Mengke bekne jenengan kalau orang yang muta'alliman mau belajar, oh berarti kurban itu asalnya jenengan semerap Bu. Perintah kurban itu kita terkenalnya kan dulu Nabi Ibrahim alaihissalam, nggih. Ternyata perintah kurban itu sudah ada sejak zaman Nabi Adam. Duh, napa nggih? Nggih. Jadi sejak zaman Nabi Adam itu Allah sudah memerintahkan berkurban. Kurban apa maksudnya? Bukan tiba-tiba. Jadi Nabi Adam itu punya anak, jam pinten Bu? Sampun ngantuk napa dereng? Oh dereng ya dereng. Kok dereng ngantuk terus nyenengan iku. Jadi Nabi Adam itu punya anak. Anaknya Nabi Adam itu ada berapa? Coba tak ganti pertanyaannya. Bapaknya Ayu Ting Ting asmane sinten? Oh, warojak ngerti loh. Anaknya Nabi Adam itu ada riwayat yang mengatakan anaknya Nabi Adam itu ada 24. 24. Ada riwayat yang mengatakan putranya Nabi Adam dan ibunya Siti Hawa itu ada 100. Tapi banyak yang mengatakan ada 24. Di antara 24 itu anaknya kembar semua. Jadi kembar berarti anaknya 24 berarti ibunya Siti Hawa melahirkannya ping 12. Lapa ngomong mencret iku gak mencret. Jadi anaknya Nabi Adam kalau ibunya Siti Hawa itu ada 24. Yang terkenal kan Qabil dan Habil. Eling nggih Bu nggih? Qabil kali Habil itu bukan kembar. Qabil sama Habil itu adik kakak. Masing-masing punya kembaran. Jadi Qabil punya kembaran namanya Iklimah, Habil punya kembaran namanya Labuda. Diutus untuk menikah silang. Jadi Qabil kali Labuda, Habil kali Iklimah. Qabil gak gelem. Lapa aku nikah karo Labuda? Aku nikah karo Iklimah, rek ayu pinter. Akhirnya apa? Allah memerintahkan wahai Qabil dan Habil berkorbanlah.
Karena Qabil ini petani, dia korban tumbuhan. Tapi tumbuhannya ini wis meh-meh bosok. Kok bosok? Buah itu kan bosok. Nek tumbuhan apa? Layu bosok Jawane napa? Aum. Jadi tumbuhannya ini wis meh-meh aum. Alum. Tumbuhannya ini wis meh-meh alum, tumbuhannya gak apik. Sedangkan Habil dia diutus untuk berkorban karena dia adalah penggembala. Penggembala itu bahasa Jawanya wong angon. Karena dia wong angon, dia membawakan hewan yang awake lemu dagingnya akeh. Kula nderek tanglet. Kewan sing larang niku sing dagingnya titik apa sing dagingnya akeh? Akeh. Kewan sing larang niku sing awake kuru apa awake lemu? Lemu. Makanya kagem ibu-ibu sing awake lemu-lemu jangan berkecil hati. Jenengan niku regone larang soale daginge. Itu era Nabi Adam. Yang kedua era Nabi Ibrahim. Niki perjalanan haji niku kan napak tilas. Jadi perjalanan Nabi Ibrahim, Siti Hajar, sa'i. Niku Nabi Ibrahim ini sudah terkenal. Insya Allah jenengan sudah sering dengar. Biasanya nek khutbah Idul Adha, niku kan roto-roto kan nyatan nyeritakan Nabi Ibrahim dan putranya. Mbok nek jenengan mari sembahyang langsung melayu ya mbuh maneh. Niki biasanya kan wayah Riyadin, hari raya Idul Adha, biasanya kan diceritakan Nabi Ibrahim. Yang ketiga eranya Nabi Muhammad, Nabi kita jatuh pada surat Al-Kausar. Inna a'tainakal kausar. Sesungguhnya Allah telah memberikan nikmat yang banyak kepadamu. Fasholli lirabbika wanhar. Maka sholatlah dan berkurbanlah. Bayangkan perintah kurban sejajar dengan perintah sholat. Disatukan bukan dengan summa tapi dengan wa, huruf atof. Gek nyuwun sewu Bu, sholat fasholli lirabbika wanhar. Dan berkorbanlah, sholato, kurbano, nek soge gak korban yomat. Do you understand? Dan kurban itu juga ada ilmunya, gak angger kewan. Apa syarat-syarat berkorban? Ada 4. Apa saja Bu? Yang pertama, tidak buta. Apa? Bosone Jember buta apa? Astagfirullahaladzim, kok iso picak iku lho yu. Mesti ngalus. Jember niki halus napa kasar nggih? Nek kali Surabaya niku kasar pundi? Ya enggak, wong Surabaya lemah lembut kok. Surabaya gak ono basa picak. Ngapunten. Basa Jawane Jember, tenggene mriki mata napa? Oh, mata. Meripat alus nggih. Ana sing luwih alus maneh? Peningal, basa Surabaya soco. Dadi nek nang Surabaya niku gak ana basa matamu, awas socomu. Wete yo temenan. Ayo, basane mriki kepala napa? Ra oleh basa ndas ra oleh. Sira. Surabaya mustaka. Aduh, mustaka ku ngeluh. Lha niku temenan. Ayo, kok gak percaya guyu nih kok gak percaya. Coba basane mriki, mulut. Astagfirullahaladzim. Gak oleh, colok kasar. Apa? Apa? Cangkem kasar. Kalah kabeh, tutuk. Tutuk. Ada yang lebih halus. Basa Surabaya niku congor. Jadi wes. Syarat hewan kurban itu ada 4. Yang pertama apa? Yang pertama tidak buta. Jadi matanya tidak buta. Pastikan jenengan beli hewan kurban itu matanya tidak buta. Karena kalau buta tidak layak untuk dijadikan hewan kurban. Gak oleh. Yang kedua, yang pertama tidak boleh buta. Yang kedua tidak boleh cacat. Ya, cacat itu apa? Kupingnya mek siji. Apa itu bahasanya yang sikilnya? Ya itulah pokoknya. Ya yang aku loh mboten semerap basa Jawane. Pokoknya bahasa Inggrisnya niku the dingklang lah. Dadi sikile pincang ra oleh dadi kewan kurban. Oh kula niku kepengin kurban. Tak pilih kewan sing paling apik, paling sehat.
Kok dadak wayah diterke mudhun teko pikep keplecuk. Napa basane? Kepleset. Sikile dingklang. Angsal napa mboten dadi hewan kurban? Tidak boleh. Berarti kalau cacat tidak boleh. Yang ketiga, hewan kurban itu tidak boleh sakit. Jenengan nek muni, kula tumbas hewan kurban, badhe dibeleh kok dadak kewane mutah. Dadake sing metu mutai jojo. Waduh, iki lara iki, gak oleh dadi hewan kurban. Yang keempat, hewan kurban itu tidak boleh. Iki yang sering dilanggar. Hewan kurban tidak boleh kurus. Kuru. Kauku ruru. Hewan kurban ora oleh kuru. Loh, tapi nek mampune sakmono, tapi hewannya gak pati kuru. Kuru itu gak apa-apa kalau tidak terlalu kuru. Maksudnya yang tidak kuru-kuru nemen. Apa ya bosonya itu? Yang tidak kuru. Lah mosok ana wong tuku kewan kurban iki lho ana kewan kurban pira didol 800 tapi awake kuru. Wis gak apa-apa wis pokoke kurban. Mosok sing geret karo sing digeret gedean sing geret. Ya kudune sing dibeleh sing geret. Hewan kurban tidak boleh kurus, angger. Oh jarine wong soge nek gak kurban medit. Aku kan nang kene terkenal soge. Wis pokoke tak kurban ae babah kur-kur titik. Ra oleh kuru apa maneh soge. Nek kurban kudu lemu. Kurban awak kuru. Katik munine gak mbek, gak ngono. Saking kurune. Makanya gak nyun sewu. Jenengan semoga tetap dimampukan setiap tahun berkurban. Yo ben duwite tambah akeh terus. Lah ngoten nggih Bu nggih. Awak dhewe niku nek tenggene donya niku lak kebahagiaan itu berapa banyak macam bahagia. Wakeh. Nek tenggene akhirat kan kepinginane kula jenengan niku mek setunggal, kepingin mlebu surga. Tapi nek tenggene donya bahagia akeh maceme. Aku bahagia nek duitku akeh. Aku bahagia nek anak-anakku solih-solihah. Aku bahagia nek aku duwe iki. Aku bahagia nek aku duwe iki, duwe iku. Wakeh kekarepane kalau tenggene donya. Lah itu apakah tidak apa-apa? Tidak apa-apa. Justru malah Allah niku seneng Bu nek jenengan njaluk. Justru gak seneng nek jenengan mboten njaluk. Donga tapi ora yakin karo dongane. Bahaya. Alah aku ya ono yaine ndonga ora tau dikabulno karo Gusti Allah nek gak ndonga ae dikabulno. Bahaya niku. Mindset kados ngoten niku justru bahaya. Kenapa? Ana inda dzanni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku kepadaku. Makanya nek ndonga sing mantep napa maneh dina Arafah kala wingi. Kala wingi poso napa mboten? Poso nggih, alhamdulillah. Jenengan sing poso beruntung. Loh terus sing mboten poso ya apa? Wong kula gak ngerti. Gak apa-apa, golek tirakat liyane. Oh, kula kala wingi gak kuman poso Arafah. Arafah kula gak iso poso soalnya kula men. Soalnya kula niki nggih pun. Jenengan poso liyane. Oh, Senin Kemis monggo. Kula gak kuat Senin Kemis ya wis Senene to. Senin gak kuat ya wis Kemis to. Nek gak kuat mangan tok. Lho poso niku anti tirakat. Lho poso lho Bu angsal diurun, semrap urun. Bisa dibagi dengan garwanya. Mengke garwane jenengan kengken nyenen, jenengane ngemis. Kan adil. Oh kula nek poso gak iso, tak golek tirakat liyane ae. Apa tirakat liyane? Apa ya? Oh, tangi dalu. Ibu-ibu biasanya nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih? Alhamdulillah. Nguyuh. Pipis. Ngguka bapake. Ya mboten napa-napa, dalu, nguyuh, pipis. Mantun pipis napa? Turu maneh. Oh, berarti wong kene gak ono tradisi cewek nggih. Nggih, salat tahajud itu bentuk tirakat. Ya semoga keturunan kita menjadi keturunan yang soleh-solihah
Anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya, anak-anak yang bisa menjadi qurrata ayun. Sampe tekan dim le. Golek ya apa? Rene. Rene tak sangoni. Rene cepet. Rene cepetan. Rene poron disangoni ta mboten? Nek mboten poron mboten apa, aja dipaksa. Nek poron monggo, Rene. Rene arek ganteng. Sini anak ganteng. Kelambi abang putih, Rene. Poron mboten aja dipaksa. Aja dipaksa. Sing poron ngarepe ta? Nggih, ngarepe wae. Ngarepe wae. Ya, nyeman. Kok aku kaya wong jahat ya? Ya ora gak salim karo-karone ya. Pinter. Alhamdulillah. Pinter. Pinjeme ke 1 Mas. Cek. Pegang. Asmane sapa asmane? Nama panjang atau nama pendek? Sembarang. Lek nama panjangnya Muhammad Raja Sahirul Alim. Masya Allah. Nama panggile. Saher. Muhammad Sahir, Raja Saher. Sahirul Alim. Panggilannya Saher. Kelas berapa nak ganteng? Kelas 4. Kelas 4. Cita-cita besar pengen jadi apa nak? Pilot. Kenapa kok pengen jadi pilot? Pingin terbang. Pengen terbang. Ya wes gak apa-apa. Meneng. Pegang. Namanya siapa sayang? Arya Zaki Pradana. Ya Allah. Kenapa? Sampe nakeh masalah tanah. Kene nak ya Allah. Coba dijawab mana asmane siapa asmane? Arya. Ya Allah. Kelas piro nak? 3. Kelas 3. Cita-citane pengen jadi apa? Tentara. Pemain bola timnas. Pemain bola timnas. Ya nek pemain bola kaya ngene kalah nah. Ya wes, gak apa-apa, tak tungakno sampean dadi pemain bola ya. Kok bola gak usah disaduk, dicekel ae nah. Arek kok melas koyo wong akeh hutang. Oke. Sahe dan Arya. Urup. Tukar. Iki ning kono, ngene. Apa basa Jembere urup napa? Hah? Ijol. Oh, ngejo. Ijol. Basa apa iku ijol? Ya, ijol. Sahe dan Arya, dengarkan aku ya. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaan tak kasih 100.000. Ya. Nak 2, 200. Nak 3, 300. Nak 4, 400. Tergantung berapa yang bisa kamu jawab. Tapi dengan syarat tidak boleh ada yang menduduhkan. Kalau ada yang menduduhkan, pertanyaan batal. Dia balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau dia menjawab sendiri, meskipun salah dia tetap disangoni sesuai dengan pertanyaan berapa yang dia bisa jawab. Do you understand? Yes, pinter. Do you understand? Yes. Oke. Sahe. Tidak boleh ada yang ngasih tahu ya. Kalau ngasih tahu pertanyaan batal. Pertanyaan pertama untuk Sahe. Hah?
Sahel. Hurufnya apa hurufnya? R. Oh, Saher. Nggih. Sadurunge tak takoni. Sampeyan dulure piro, Mas? 2. 2. Sampeyan anak keberapa? 2. 2. Berarti punya kakak. Punya Cewek apa cowok? cewek Cewek. Melu rene apa ora? melu. Melu nendi cewekmu, kakakmu? Niko. Oh, Niko. Oh, iku kakake. Ya Allah, kakakmu lo isin. Ayo kamu aja isin ya. Sing Nggih. pede. Itu kakakmu di situ melihat kamu. Ibu melu apa ora nang kene? Nggih. Melu nendi pisan ibuke? Teng mriko. Kali kakake. Nggih. Oh, alhamdulillah. Oh, iku ibuke ambek kakake oh rakut-rakutan ya Allah. Ayo nak, berhasil lah. Saher maksudnya. Saher. Ada berapa syarat hewan kurban yang tadi saya terangkan? 4. 1. Tidak boleh buta. Ya, 2. Tidak boleh cacat. Pinter. 3. Tak boleh. Roleh ditutukke, batal. Tidak boleh sakit. Sakit. Iki apa kok melu mikir barang? Cacat. Ya, sing 4. Sakit, buta. Heeh. Apa ya? Berarti ngerungokke iki mau. Ya. Nggak oleh. Iki apa kok meringis? Nggak oleh cacat, nggak Heeh. oleh buta, Heeh. nggak oleh sakit, Heeh. nggak oleh sikil 3. Duh. Sikil 3. Ya sikil 3 ya becak. Ya wis ora apa-apa, gak apa-apa. Yang keempat tidak boleh kurus. 100.000 buat kamu. Matur nuwun. Sami-sami. Gak apa-apa, tak kasih kesempatan satu lagi. Mau maneh pora? Apa wes? Wes apa Nggih. maneh? Aneh. Maneh. Emang rencana gaya apa duitnya nak ganteng? Tumbas jajan. Tambah jajan. Oh iya, saya lupa belum ngomong, Saher dan arek melas iki. Uang yang saya kasih nanti ada yang tidak boleh digunakan untuk sesuatu. Boleh digunakan untuk apa saja, beli jajan, beli mainan, beli baju, gaya tuku apa wae boleh, asal tidak boleh buat top up game. Nggih. Awas nggih, Bu, Mbak, iku ibumu ambek mbakmu ndelok ning kono. Awas sampai gawe top up game ora oleh. Tak kasih kesempatan satu lagi buat kamu, tapi ono syaratnya. Pegang. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki 3. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Oh ya 1.000. Matur nuwun. Sami-sami, wes. Tak tungakno sampean dadi anak soleh kayak tak paringi. Tak paringi iki adik Saher pinter iki. Berarti ket mau ngerungokno aku ya sampean ya. Iya, pinter. Ya, iku duwe anyar nak kok diuntel-untel ngono piye. Wis gak apa-apa, wis. Ya, apa-apa. Wis, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Alhamdulillah. Yes, tak ngombe sik. Saher enggak apa-apa turun nak nganteng. Abang. Amet. Kene. Keprono. Leh, aku tanya dulu, saudaramu ada berapa sayang? Akeh banget koyo. Tak siapke duitnya. Saudaranya ada berapa sayangku? 1. Hah? 1. 1. Berarti anaknya ibu ada 2. Duh. Saudaranya kamu ada berapa? Enggak punya. Oh, enggak punya. Ini dicedekne neng mulutnya nak ganteng.
Ya Allah, jare kepengen dadi pemain sepak bola. Wes siap to tak sangoni to? Siap apa ora? Siap. Siap, alhamdulillah. Ibu melu rene apa ora, Nak? Ikut. Ikut nanti ibumu, Nak. Oh alah iku lho ibumu lho guyu, Nak. Coba awakmu guyu. Hehehe. Hehehe. Oh ibuke ayu guyuan kaya ngono kok aja melas. Nak. Wes, ngene wae. Tak kasih pertanyaan buat kamu sing gampang-gampang wae, ya toh? Sakne koyoke utange akeh banget ya. Wes, tak kasih pertanyaan sing gampang. Bacakan niat sholat subuh. Usolli sunat. Bismillah, pelan-pelan, tarik nafas dulu. Tarik nafas. Tarik nafas. Usolli fardhu subhi ataini mustaqbilal kiblati ada alillahi ta'ala. Tepuk tangan dulu untuk Arya. Sini sayangku, seneng apa ora? Senang. Dijawab seneng apa ora? Senang Seneng mawon apa seneng banget? banget. Banget. Rencana duitnya kayak tumbas apa nak ganteng? Baju. Baju, gak tahu ditukar ibu baju nak. Kan ini dapat 200. Rencana duitnya kayak ibu apa gawe dewe? Gawe dewe. Ibu mboten diparingi. Gak ngopo kok ibu gak diparingi ngopo nak? Ngopo ibu kok mboten diparingi apa nak? Deloken wajah ibumu nak ya nak. Mosok ibu ora diparingi. Diparingi apa mboten ibu Oh tetep ora. Kenapa? Kenapa kok koyoke gak percaya banget karo ibu Apa ada kenangan-kenangan pahit? Apa duitnya pernah hilang neng ibu? Uangnya mau dipek. Oh mau dipek? Kayak apa? Kayak apa biasanya kayak apa mbak ibu Kayak mbak ibu kayak apa nak? Gak usah sedih teman-teman. Buat beli paket. Oh buat beli paket. Oh paket online. Oh. Siap-siap nak ibumu wis melorok kayak gini. Oke, 100.000 lagi buat kamu. Ya. Ya Allah. Kamu kenal aku pernah? Kenal. Kenal. Sopo aku? Ning Umi Laila. Kenal neng di awak dhewe. Sebanen. Omae sampe nendi sih omae nendi? Etan. Oh, podo omaku ya kulon. Wes, ngene wae. 100.000 lagi buat kamu, kaya kancamu mau ya. Ngene, cekel. Ben ora ngelu, ngombene larutan, cap sikil telu. Yo. Ben ora ngelu, ngombene larutan, cap sikil telu. Yo. Ben orang ngeluh ngombe larutan jam kaki 3. Loh. Ngelu temen iki. Sikil telu kan basa Jawa. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Ayo baleni maneh. Ben ora ngelu. Ben orang ngeluh ngombe cap larutan kaki 3. Oh, sikil. Iki lho basane sikil. Apa basane kaki Jember apa, Bu? Ayo sikil, aja lali sikil. Ayo ditulis ning uteke. Sikil. Ayo, ben ora ngelu. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Sikil, eling, sikil. Ayo muni, sikil ping 10. Ayo muni, sikil, yuk. Sikil. Sikil. Oke, yuk. Ben ora ngelu. Ben orang ngeluh ngombe cap sikil kaki 3. Kaki 3. Ya gak apa-apa wes. Hah? Wes. Wes moga-moga sampean sering
Sehat ben iso ngombe larutan sikil. Wes, paling sehat. Wes. Alhamdulillah. Saiki dongake aku, dongake. Semoga Mbak Umi semoga iki ben ora abot nah. Semoga Mbak Umi semoga Mbak Umi sehat dan panjang umur. amin. Apa maneh? Apa maneh nak ganteng? Tuh. Bojo maneh tak apa. Ayo nak ganteng. Doakan semoga, yuk. Semoga. Ya Allah, gak usah dipikir temen-temen. Semoga. Semoga Semoga Mbak Umi cepat punya adik. oh, adek apa? Maksudnya adek apa? Anak. Oh, anak. Yo, sampean yo tak dongakno. Duwe adik, ya toh. Mengko nek punya adik, sampean pengen punya adik apa ora sampean? Enggak. Enggak. Kenapa kok enggak pengen punya adik? Biar gak Kenapa gak pengen punya adik? Nah ibunya kepengen punya anak lagi gimana? Nah ibunya pengen duwe adik gawe sampean piye? Sampean? Kenapa sih suwe banget mikirnya? Yo wes gak popo, tak tungakno sampean dadi pemain sepak bola yang sukses. Amin. Semoga-moga gol. Amin. Ya, wes ngono ae. Nak melayu sing banter suwe-suwe. Wes. Tepuk tangan dulu untuk Arya. Alhamdulillah, semoga jadi anak yang soleh dan cita-citanya tercapai. Semua keinginannya diijabah oleh Allah. Dan kita semua pasti kepengen bu anak-anak yang solih-solihah. Anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Anak-anak yang senantiasa selalu bisa membuat orang tuanya bahagia. Bukan anak-anak yang membuat orang tuanya gelisah. Nek anak soleh niku mari disangoni lapo bu, mari disangoni ya kudu salim. Niku anak soleh niku nek disangoni ya kudu salim. Mosok mari disangoni ra gelem salim. Nek salim ya kudu mara, nek gak mara ya ra iso. Mosok salim ra gelem mara, kan kudune nek salim ya mara. Mosok salim ra gelem mara, ya kudu mara. Mara itu mara, datang, marani. Ora iso. Nek ora iso marani ya ora iso salim. Masa salim iku koyok ngono kan, nek salim kan menjulurkan tangane ya bu ya. Nggih, nak salim ya tangane. Yo kene. Wah pinter ganteng kene. Alhamdulillah, semoga jadi anak yang soleh ya le. Ya wes kok gak ngalih-ngalih wes. Wah soleh. Hati-hati tiba.
Anu kaya ibu arek iki kepikiran. Nah, ya Allah melaku ayo kaya wong gak duwe daya ngono. Anak soleh. Mugi-mugi Arya lan Saher dadi anak sing soleh lho. Ya gak marani ibuke iki piye to nak. Ibuke kok ora diparani piye? Duweke dilebokno sake dhewe. Coba ditanglet. Bu, anak-anak kita jangan sampai tidak bisa ngaji. Ojo sampai orang ngerti ilmu agama, wajib ngaji, nggih. Gak apa-apa. Dekne koyoke wedi duwite dijaluk ibuke. Gak apa-apa nak, wong jenenge ibuke niku sing totoan nyawa nglairno, Masya Allah, wong dhuwit 200 ya ora ana apa-apane. Wis kekno ibu ae ben iso gawe tuku paket. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu, jangan lupa kirim doa Fatihah kepada anak-anak kita. Anak-anak kita itu selain dia tirakat ngaji, golek ilmu nanggone pondok, orang tuanya juga harus mentirakati, ndongake. Kirim doa Fatihah. Jangan sampai orang tua tidak mendoakan. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki putra-putrine solih-solihah, anak-anak yang ahli ibadah, anak-anak yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Amin Allahumma bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, tolong untuk tidak beranjak sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Mari kita hapus kebiasaan-kebiasaan sebelum doa wis ngangkat bokonge dhewe-dhewe. Sing ngangkat bokonge dhewe-dhewe tak dongakno gak pokoke tak dongakno awake sehat. Tapi sing tenggene mriki sampai mantun donga sugih duwite ora entek-entek, duwite akeh, duwite turah-turah iso budal haji ziarah Makkah Madinah. Amin Allahumma amin. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Jangan lupa minum larutan cap. Kaula tatabal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.